Ci. Ci, opening kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channelnya kamu Kos. Kok iso sapa ki lho? Kos Fandi channel kok. Iya to. Jadi ki Heeh. anu lek Gus ulang tahun Muji. Ulang Aku tahun. ditraktir. Alhamdulillah. Ulang tahun Muji ki ya. Ki syukurane apa? Ulang tahun, Oh, Lek. ulang tahun. Iya to, Ji? Ji, Ji, selamat ulang tahun ya. selamat Yo. tahun. Ji, Kan kelompok selamat ya. ulang tahun. Selamat ulang tahun ya. Gak ikhlas Kita anu kok gak nek ikhlas, tahu no. tekan susu Apa tuh ya? Ikhlas ora to wae jane. bayar kowe. Yo pisan-pisan bayari ngono lho. Ya. Mosok Apa ya nih? wah, tak bayari tenan. Tenan lho. Oke. Nah, Masih Ji ya mau Ji. udah ngomong Maria. Lek, aku kalau cek ya. Ya, oke. Lega yo ngono. Oke, mucek ya sembahyang. Oke. Oke, Bos mucek. Makasih, Bos. Bosok gitu. Wis pokoke iki anu bengi iki anu ya. Apa iki jenenge? Mergo nek grup nyapa lho, cacake tak Kira aku dia tahu tek bose iki lho. Ya, bose. Lho, lah iya to. Udah lesu. Lho lah iya jadi makan sik, Bos. Kira to 4.000 10 14. Yo, 14. Ada kuwi pira to, Lek? Iki arep 13. 13. Sekali-sekali. Kan 13. Gur 17 lho kok. So. Iya. Yo. Manteng Ji. Ya iki kowe yo. Lah iya. Kowe aja. Kok meneh sik lah. Piye to? Tak mangan sik. Kowe ngentek ora sak ngono kuwi? Gentek aku. Heh, Gentek. gak entek. Gantek anu nada ya. Oga tak atap pangan karo Rian. Gak entek. Ya. Bismillah to mangan ki. Piye doane piye ta? Doane doa. Doane piye? Doa. Piye doane? Doane piye? Piye? Oke, dirusoki to, Mas. Ora terus. Ora terus iki. Selamat ulang tahun Muji ono ulang tahun. Lagi iki lho kok. Oke, ulang tahun. Mosok lagi iki. Iya, Anu. Selawase mosok gak tau diulang tahun. gak tahu. Gak tau sih. Apa diulang tahun. Ngono kuwi pisan-pisan diulang tahun ben panjang umur. Iya, Ji. Tuwek. Hah? Gak tuwek orang rabi. Yo to. Lah wis jeremu wis tuwek. Nek wis tuwek iki kudu mikir rabi sih. Lah wi lho. Aja mikirmu gur mangan ae. Ya terus nomor loro. Nah, ini lo Padang lek Gus kok. Nomor loro. Wong tuwek. Nomor telu. Wong telu Golek bojo. golek bojo. Nih guys itu oke. Lewe guys do. Hah? Lho ki nyampol maksudnya iki lho. Tahu. Mesti ditakoni ngono kuwi lho. Ya. Mesti koyo ngono, mesti takoni. Ngono iki Karo yakin aja ngono kuwi, Jek. Kudu yakin, Jek, dadi Urung wong. dilakoni kok mbuh gak roh. Yo. Barang ki dilakoni sih. Kowe ngerti, Jek, aku mbiyen rabi karo Mas Kus Lho. gak duwe apa-apa yo nang. Lah. Tapi jete yo iso urip teko saiki iso bertahan sampai 22 tahun lho. Ora sih. Ngerti ora kowe ngono iki? Ya ngono lho, Jek, wong iki sing penting ki yakin. Yakin. Seneng padha seneng wis titik. Lho sih. Yakin iki Jek. Nah, iya Terus? Kadang Terus enggak yakinmu ki nyampo. Jawabane karo. Gak harus terus, Lek. Iki kok jawabane karo. Kok yo karo. Ya wis gak roh wong mbuh. Gak mungkin wong wis duwe anak gak mungkin harga rabine gak. Nek duit ero. Tuh, lesu to, getak.
Ngomong getak. Hei. Gak kok kowe wis ngerti. Gak pengen rapi apa wis tau kok takoni. Iki aneh awakmu. Piye. Piye piye piye? Ki. Iki aneh piye? Piye lah ya kata-katane iki piye? Aneh tulisane piye? Yo, Kalau di spill kalau. spill ya. Walah tuh. Oh ya ulu to malahan kok. Iki jajak kamerane nek gak makan. Puyuh nek mangan sopet wis tak iki. Masa jawaban Yakin aku. Lah jaremu jalo pedes, tak pedes yo, kata Cek. suwi kena gitu. So. Awu-awu. Awu-awu neh. Istilah awu-awu. Wong karek buka wiane sri ngono wis penak lho. Awu-awu iki. Ane ngomong iki terus gak gua hapus itu jiko wangel dulu. Eh. Tak golekne. Kok mati ya, Gus? Heh? Enggak. Apa dikanone? Enggak, kok iso suwi delok. WA-ne mbok hapus to ora? Iki goleki anu nomere. Jenenge sopo? SR to ta ya? Gak nek wis nek Saprol. kan karek golek WA-ne to. Lah ngono mandire pas kae ngomong Piye? gelem ngono ke seri kae. Gele. Urusno barang gak Heeh. apa-apa. Ya Allah. Aja diwaca, dibate Lek Gus. Dibate Lek. Cik ngono ae lho. Eh. Cik ngono ae lho. Iku juduli hari patah hati nek iki muji lho iku. Enggak dek iki maksud iki sik pengen anu sik. Oh, dhewe sik. Aku mikir aja. Tetep pengen lah wong. Kenek nek gedeng lembuk kenek. Wah, Terus jawab kamu piye, guys? Gak dijawabnya tapi dibuka tok. dibuka tok lho. Gak ero artine paling iku. Bingung mungkin dek iki arep jawab bingung. Mbok gak roh ngono. Ngono minta jawab mbok gak roh ngono ae wis. Darpo tak kontrene. Ben. Piye genahe iku? Nah, piye gini. Darpo ngopo saprol? Apa toh? Selamat ulang tahun ya, Ji. Ji. Selamat ulang tahun ya. Percaya piringe dikon umplek lho. Di tangan digopo lho jadi. Selamat ulang tahun ya, Ji. Semoga panjang umur. Umur banyak rezekinya. Amin. Sehat selalu, Wah. Cek. Kelebu wong. Buari. Lali Bu. Aku terus kelingan. Iya ta. Oh nek melok kocak-kocak. Nek melok kocak-kocak wong nang ngeten iki lho Bu karo Ibu. Wong kok iso lali lho. Agak gerok muji iki lho. Ya terus suwi ra ketemu bulan yo karo meseki. Bermuji lho. Kaya kamu. Layak nang penampilan sedih, Gus. Ya niku lho jelas lagi. Ternyata ya. Sore akhirnya kok lali tekan. Enggak lagi ngono.
Tapi nek umpama aku dadi sing lanang kok tetep tak. Tak godak terus pepet terus ya. Tapi muji iki gak wani, dhek godhek gak wani. Gak di mental ya. Di greget kok. Mungkin nek dhek iki gak enek sing nyogrok ngono gak. Malah gak wani mungkin. Padahal muji wis penak. Pacaran karo muji. Sri ki lho enek sing kragati. Ya yo. Wis penak kurang penak piye? Piye ki? Ki Kayak awake dhewe kayak awak amono ya. Golek dhewe lho ya. Iya, toh. Kok Ragat arep kencan ngene bingung. Bingung apa sing apa. Nek awakmu wis penak. Coba kerowekan nek. lanjut saja. Wis setelah menit lek, Gus. Setelah menit. Woi, santot sih. Lu sih. Kowe to kowe. Buka kowe kok. Bos, kok hari ini? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seri ini sih.